Piye kabare? Sampai bibir arene. Yo. Para kita samayan ora rene. Ya Allah. Suwi nggak rene ya. Pak Medek rezekine seret, dongakno ya, rezekine akeh ya. Iki saiki ya saking hamba Allah. Lah kok isih neng belik? Ya Allah. Boke sehat ya. Ya Allah. Ya. Seneng apa ora? Seneng apa ora diwehi? Ya. Seneng ya? Ya Allah. Siapa Rene? Eh?